Ana wong 5 ya. Maksiat kabeh, seneng maksiat kabeh. Saman kumpulan karo kanca iku mau, saman jadi yang keenam. Nah, kecuali saman mentalis kuat, bisa merubah orang tadi. Nek gurung kuat ojo. Pernah Nabi, kalau tidak salah, Nabi Isa sama Nabi Yahya itu saling mengkritik. Nabi Isa niku dakwai seneng kumpul wong elek. Jadi Bapak berjalan kaki kumpul wong elek-elek. Nyadarno. Nek Nabi Yahya gak wani. Nabi Yahya iku dakwai iku ndok masjid, musala, ndok tempat-tempat ibadah. Nabi Yahya kuwatir iki nek aku mentalku gak pati kuat iki. Iki nek aku kumpul wong bejat-bejat, aku malah bejat iki. Tapi Nabi Yahya dakwanya di tempat-tempat ibadah. Nabi Isa mentalnya statak kan Nabi Isa iki. Jadi dakwahnya Nabi Isa memang langsung turun jalan. Kumpul karo wong sing gak tepak iku mau. Nah,